meneh iya terus ana susulan meneh gandeng wingi Pak Zaroni telepon aku golek bintang tamu ki ora oleh njaluk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ya wis padha isi Mbah Waluya karo Mbak Suhin ya wis isi Mbah Baut karo Mbak Niken ya wis isi Gareng Wonosobo ya wis isi lah terus dirembuk nek upamane nang kene Mas Gading ditampil ke sisan piye ayo malahane malah apik ya mula iki anakku Gading iki pancen aku didhawuhi nggon wigati tegese nggon jejer tekan limbukan pancen aku sing didhawuhi terus anakku Gading mengko bagian sabetan bar limbukan tekan ngarepe gara-gara terus ana susulan meneh gandeng iki putuku utawa iki Mbak Lintang Kairo ki sesuk bengi kuwi tanggal 21 ki dilalah pas bintang tamu neng daerah Pocong Wukir Sari rene Mbak Lintang karo warga laras ya caket karo Mas Gading ya caket mula dirembuki sisan sing biasane kuwi hargane semene khusus dienggo Trimanunggal Mbak Lintang Kairo ya separuh harga iya iki ya mergo saka gedene srawunge Mas Zahroni ya mula ya awake dhewe sing penting nang kene nderek memuji anane diadani merti dusun Trimanunggal iki jaten manukan lan kunden iki sing disuwun ya nok ya muga-muga taun sing bakal lumaku iki kabeh kebak berkah sing padha among tani ya padha wekel nggone pangulan tetanen pokoke kabeh pinaringan rejeki ingkang linangkung lan para warga uga padha sengkut gumergut nggone tumandang karya lan warga sing lenggah ana ing Trimanunggal kene kabeh pinaringan kabagas warasan ya lan utamane para among tani muga-muga didohna saka suker sakit didohna saka ama wereng utamane nang kene mau aku dikandhani karo Mas Yaroni jare kene iki tetandurane sok diserang karo ama tikus muga-muga anane diadani merti dusun kabeh melu nyuwun muga-muga terus ilang omong wereng kuwi ya lan sing baku meneh kerukunan guyub rukun gotong royong bandul rompol kudu tansah dijaga muga-muga bisa andayanana kaberkahan kaendahan kabagyan lan kanugrahan tumraping warga Trimanunggal jaten manukan kunden desane Sayareja sukses selalu ya wis iki wis diaturake kabeh nek wis diaturake kabeh merga iki sing baku awak dhewe ngaturake lagon-lagon wong request wah akeh tenan iki request ya aku arep munggah wis diwilengi nganggo pirang-pirang layang mongko wis ana layang papat iki kendel kabeh iki iya diwacake mboko sithik mengko ndakne gelo sing ngersake ya sing layang kesiji bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun gerajakan Banyuwangi Mbak Lintang Kairo kalian Mbak Anting ya terus ana meneh bapak-bapak among tamu nyuwun pepiling Mbak Lintang Kairo iki ya layang loro iki menganggo suwekan tilas apa ya kendel ana meneh layang meneh kendel meneh tulisane cilik-cilik nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang wah peran Bandung Bondowoso Kikiswan peran putri Anting Lambangsih terus ingkang dados ibu utawa emban Ibu Prastiwi saking dukuh Jaten Bapak Franky Yoga Anggara iki dukuhe kok ya kendel banget iki ya wan elok tenan pokoke mbok menawa wis nyawer ning langsung karo Kikiswan dadi ora liwat aku nek liwat aku mesti tak korupsi wah iki saka pemuda iki dawa banget iki pemuda Ikareja nyuwun siji Liwung Bu Prastiwi loro ande tak terpisah loro Sinarengan meneh ana meneh ayang-ayang terus tombo kangen memanikmu saking parkiran meneh saking parkiran tak berdaya terus katresnan sejati asmara nula salahmu sendiri rindunya hatiku rewangan ana meneh rewang Lestari gubuk asmara lali janjine caping gunung kerinduan segara madu dadi wayangan bengi pokoke nembang terus iya nek kira-kira ora iso dipinangkani ya kon nyetel kaset wae akeh banget iki iya
Mula iki dienggo lagu pambuka iki gandeng panjenengane luwih utamane iki panitia ngersake nyuwun lagon pepeling Mbak Lintang Kairo gandeng ya iki dibantu karo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng mongko iki ana request khusus Mbak Lintang Kairo karo Mas Gading mengko ana request panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi Sampai Inte. Ya Sampai Inte kuwi lagu romantis mula nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi Sampai Inte ya mengko nggon fragmen kuwi mengko Sampai Gila. Ayo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng diarep-arep karo sing para lenggah disepote nganggo cauk dirak Mas monggo Lintang Kairo. Wis menang. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih, Bapak. Aduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to, Bapak? Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Oh, nggih. Pak Senonak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten Pundi nggih? Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lek. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang. Nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telung. 3 desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih. Luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih. Sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Nggih. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Metri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur,
barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget mbiyen mongko. Pripun? Jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih? Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, jan Nggih. nyenengke berarti sesuk insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamundutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing limapan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mring prasarama Neno. aja nganti ditinggalke. Neno. Rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji. Kang kapindho salat dene kang ketelu. Yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Dan ya wis pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano. Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa seneng. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin.
nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Sarosa nggih mangke dipun pinangkani monggo setunggal nggih monggo Mbak Lintang Kairo di lagokke pepiling monggo Mas. Ya, wis diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inte. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten beres mak tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih siap. Sing ekspresi. Upamane pripun? Upamane kaya Mas Gading, "Duh Inte." Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng tangan. Walik Pak niku, Pak. Oh, balik ya? Nggih. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampai dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng nong neng. Ayo Mas Gading nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Pokoke rasane isen-isen. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang, mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya aku ora seneng nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Oh, nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu? Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pauge dari Positif Fiber. Vibes. Oh vibes, tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Terus kuwi? Untuk siapa? Dari siapa? Untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. Wah, iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mangsa borong. Tak ngono. Nya, kopine nya. Ada lagi, Bapak. Oh ya, terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas.
tolong. Sik, berapa? Wi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didep kirana ben disut. Pegang Mas. Ya. Oh, kualik Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terima kasih. Terus Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang Lebih, karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Olah nggih. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wangi, dituntun Mas. Nggih, Mbak. mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem Nggih. dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, Nggih. sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku kan Mas, jenengan mboten dikirimi to, Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku Wah, sik tak terang jenengan dhisik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak dang dang den. Mas, endang. malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau tenan? Terima kasih. Yo intai. Ika sampai tresna kundo yen mangkana sampai kau impe. Ayo Mas kau Ya. Lali aku.
masuk. Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Bapak. Ayo wingi wis kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirim milinge. Oh. Tarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Iya, Nggak serapor apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih, lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, apa? yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. Oh, derek. Nggih, derek. Pelok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Mun aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa tuh, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko sing mayang barang sih. Joding. Lah ya, kepripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi udan
ora bisa dipisahkan. Yo senam, yo senam. Kiri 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 kiri. Ayo. Pantoro ratri Ongeleng manis ing ati Setiaku bisa duweni Marang sang Hyang Laksmi Rasa kangen anglimuti lidah bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sebaya bukti sebaya pati. Wong bagus antang narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu sakara rasaku ra bakal cerno Senadyan nyawa oncat saka raga was tresna ora bisa dipisahkan. Yen was tresna ora bisa dipisahkan. Ya matur nuwun. Nah, nek iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi Nah. piye? Iya ya, Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. sih. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kempringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, meneh Mas mengko Gading. jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng Di. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung ngelmu iku. Wah, jan ora ngira jebul Pak Lurah ya isih timur ngono. Mula munggah panggung kok gage-gage nyalami sinden-sinden. Wah, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Wah, jan nyamen. Mbah Geter niki aja banget-banget ngono mara tuwaku iki. Lah pripun? Oh, wonten mara sepuhipun lenggah mriki. Wonten wingi dijaluk repot aku. Lah pripun ya mboten kok ya.
nek ming salaman iku lumrah mboten Nah, napa-napa. Maksudnya bar salaman itu kan rapati lumrah. Ya mboten, Pak. Sami sehat toh? Alhamdulillah pangestunipun, Pak Mas Lurah. Gading sehat, Mas. Sik semangat Mas pokoknya Mas. Dadi dalang iki kudu bleleng kaya mbahne. Pak aku dalang denake nek aku, Mas. Maksudnya iki pede ya, pede. Nggih. Kanca-kanca warga laras mungkin iki pinarengan sehat. Nah iki pantesan apik banget tuh dalange wis pira iki. Ae. Terus ana dalang kerusuhan barang ora iki. Sinden-sindene ya senior ayu-ayu kabeh ning rano sing bagus. Ah nggih karang ya Piai Putri kok ya. Nggih. Paring pengendikan Pak, monggo Pak. Kita Nggih. sak kelimah rong kelimah. Derek matur derek mangga bagya kagem padukuhan Tri Manunggal Jaten Manukan Kunden mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan pinaringan rezeki ingkang halal barokah keluarganipun sakinah mawaddah warahmah titi mancine kapundhut husnul khotimah. Amin. Ingkang paling penting ngeten Pak, sik jenenge nguri-uri kabudayan niku rasah tergantung karo wong liya. Krana kabudayan niku sing butuh awake dhewe, udu wong liya. Contone kaya merti dusun niku sik butuh awake dhewe, Pak. Ora wong liya. Dadi umpama ora ana bantuan ka pemerintah nek pancen niate merti dusun dadi. Niku, leres mboten Pak Dalang? Oh, Pak Dalang lagi buka WA. Mboten iki kula nembe di bisik-bisik Pak Duko. Nah, lajengipun nek ndandak ngenteni cecawene wong liya niku cara wong Jawa iku ora iso ngadeg saka sikile dhewe. Padahal di zaman sing modern iki dituntut awake dhewe niku iso ngadeg saka sikile dhewe. Nek ming tergantung karo wewehe wong liya utawa tergantung karo liyan niku awake dhewe ming dadi tuman, dadi apa istilahé? Di ora iso omong karo sing saknyate ana. Niki ling rangke kata piye aku ora dalang ya soalé. Wah ning panjenengan nyatane ya wasis racik ukara ngoten. Kira-kira ngoten menika. Dadi merti dusun niki wujud syukur awake dhewe. Ana sing muni wah kaya ora ana dasar Islam niku ming wong kurang turu. Nek ana wong ngoten niku mang undange kula tak adepane dhewe Pak rasah dikancani. Niku pancen le ngaji ora suwe paling ming buka ming sak kebet gitu. Nah, niki cara dalil. Nah, aku ya iso ngaji barang kok untung kae. Niki dalil. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wae sing gelem tansah syukur niku bakal ditambahi rezekine. Ning nek kufur ora gelem nyukuri nikmate niku siksane Gusti Allah luwih pedih. Niki maksude syukur niku ora diterangke syukur niku ming maca alhamdulillah tok mboten. Ning merti dusun niki wujud syukure wong Jawa. Lah niki sing kadang kala iki awake dhewe iki wong Jawa lali karo Jawane. Contoh sing paling akeh mulang anak luwih seneng bahasa Indonesia tinimbang basa Jawa. Krungu omong anake kok isin tinimbang basa Indonesia. Padahal nek cara kula Pak, sik bener anak niku ngukur wong tuwa ora apa-apa nalika cilik. Titi mangsane gedhe, anak niku wis mikir arep basa karo wong tuwa. Pramila kula ngajak sing di anak cilik-cilik le mulang bahasa Indonesia mengko. Saiki diulang basa Jawa. Soale napa nih basa Jawa niku sangat luar biasa. Suku katane kathah banget. Pramila wayang niki kula wau gatekke basane ana sing paham ana sing ora. Nah, pramila niki mengkene awake dhewe iki basa Indonesia tok cilik. Pramila niki dalang babar lakon niku ya mingkur keplok mergane ra paham. Niki. Dadi ngoten menika pun Pak Dalang rasah suwe-suwe tanggapane larang iki. Mboten ya kaya ngendikane panjenengan menika wong ya Nggih. tiga pedukuhan iki ya Artosipun swadaya. iki sareng-sareng.
swadaya. Aku ya beres, aku wis nggo dompet kok mau tekan omah. Lah nggih. Gitu. Ning dereng sah menawi Pak Lurah menika dereng nyumbang lagu utawa tembang. Nyumbang duit wae daripada nyumbang lagu to Pak Yoga. Niku nggih penting, langkung penting niku Oh, ya. nggih. Ning nembang ya penting. Nggih, nembang panjenengan mawon ki- le pidato sesuk nek. Lurah ning piyai sing budaya kok ya. Ya alhamdulillah. Bae Nggih. kula ya nggo batik niki ya mergane ya budaya, Pak. Ah nggih. Iki batik cap G. Gini ku napa geter? Gratis. Oh gratis. Gratis. Oke Mas Wahyu apik batike pokoke. Wah mengke teng Jawi mengke jualan klambi ora apa-apa, pun. Ah kok terus tembunge pengendangku ki kagih kula mawon. Ning niku kari kuat napa mboten, Pak? Pripun? Dadi nganggo klambine Kalenggan Lurah niki ora mesti kuat, Pak. Weh, mbok titenono kok nganggo sedina kok ora goyang ampuh. Elok tenan pancen Sendang Sari iki pancen luar biasa. Biyen lurahe sakderenge panjenengan ya Lurah Nom. Ning saiki pun Nggih. almarhum ketok enak mboten karo Mas Irfan nggih. Nggih, nalika Covid piyambakipun katimbalan. Nggih, wajan. Dasare ya piyai budaya panjenengan ya pinter nembang. Ah. Nyekarno Pak, nembang napa? Kula isane rondo kempling, Pak. Mang milih arep njaluk pasangan sinten? Aku milih sing sepuh wae, Pak. Panjenengan ki Lurah Enom, bagus kok selerane tuwa. Ora masalah selera. Sepuh niku nyesepe saya ampuh. Bener ora? Arep ngopo? Kowe menang aku pokoke. Berarti sepuh ki sing dimaksud santene malah akeh ngono. Lagi, mbok maksud sepuh niku werna-werna, Pak. Cara ngeten. Ya ana sing seneng nom ya wonten, ning nek cara kula awake dhewe wong nom iku kudu nduru sik sepuh. Soale ngopo? Sik sepuh kuwi wis urip luwih suwe. Cara ngamal luwih akeh. Iki golek berkah aku ceritane Pak Dalang. Nggih. Oke. Dalange nom niku barang jare. Iku Berarti nek sing sepuh Bu Prastiwi berarti. ayo Mas sing kenal karo bune ka aku soalnya. Wah, Bu, ayo Bu karo aku, Prastiwi. Aja semelang Bu Prastiwi. Pokoknya tak Pak Lurah sawer. ki jembar-jembar mesti disawer pribadi mengko. Tak jaluke dukuwe Jaten. Ayo, dijemput Mas. Ora kuat aku. Monggo Mbah kula dereke, Mbah. Kok Mbah? Lah pripun, Dik? Ya. Heeh. Le medul salto. Yo aja. Aja anjlok. Aduh ambulan ora ono soalnya. Yo Pras. Terus Pak mesti. Lurah ki sing enom bagus, sampeyan le mbageke yo sing sopan. Nggih. Halus. Nggih. Sugeng dalu Kang Mas. Sugeng. Ah iya. Aku le jawab piye iki? Sampeyan disebut Kang Mas ngono rasane sampeyan pripun, Pak? Biasa wae. Kulino soalnya. Pun mboten ngefek. Ayo ning efek piye? Lho mengke jenengan mendem nak njuk ngefek. Mboten. Mengke presane kula kados Dewi Persik. Waduh. Ayo kalah lawan iki aku. Ning ngunjuk alkohol. Sehat toh, Bu? Alhamdulillah. Yuswa pinten? Kula Nggih. 17 tahun. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Padang jembar kubure. Nggih. Lah iya to nek ndongake sik apik. Ampun, ndongake ingkang sae-sae mawon. Lah nggih, tak doa Nggih, panjang saged. yuswa. Nggih. Rezekine lancar. Nggih. Akeh tanggapane. Amin. Aja lali karo kula. Mboten, jenengan ya mesti ra gelem tenan nek karo aku. Lah ya ora gelem piye maksude? Awang nyatane Pak Lurah ya duet ngersake Bu Pras ngono kok ya. Maksudnya nek tenanan ya mesti ra kersa. Ning panggung ya Pak Lurah. Tak dispo mengke tak dispo Jogobaya kae, Bu. Nggih sinten-sinten purun kula monggo. Nggih, Oh, terus sapa-sapa bilang. tanggung jawab nika. Kang pundi? Niku. Wah monggo menawi badhe ngersaken. Kados napa Pak duet rondo komplit. Nggih, rada keplik Iya. aku sene rada keplik. Ayo yo di Bijang tak lateni yo. ajar lintune Pak Dalang. Nggih. Ayo di rondo komplit tak bukan ning suling Mas. Matur nuwun Pak Dalang. Terus Luar pundi biasa. rasipun? Wah, Duet kalih. kemringet. Kemringet. Nggih. Oh, ampun kapok nggih. Cetha nang puskesmas iki nggih. Oh. Golek penetral racun. Jenengan pokok Jawane iki pokoke menyesal ngono wae. Ora. Mboten dereng kadaluwarsa niki, mung meh. Angge dipresani pripun kedaluwarsa ora ora. Pun ketinggal. Tanggale niku najan to alit niku pun ketinggal. Nggih, oh. Ning tasih remen to?
Wah, remen kula sing ketinggal-ketinggal niku nggih. Oh nggih, mengke kula ketok kula duduhke teng mburi niku. Oh nggih, gampil nggih. Mas juga diwakili nggih. Nggih, sampun. Nggih. Pun niki. Ngoten Pak Dalang. Janjine mau yuk. Janjine dompetku Mas Sulis. Wah, iki Wah, nggih. jan. Pak Lurah ki suwe-suwe nganu kok sesuk iso madeg dadi bintang tamu kok. Amin. Wah, ojo Pak. Ojo Pak, ojo. Ngeten. Niku Dipacut amin lho sampean mau. Nyatane panjenengan yo menyampaikan visi misi yo Tak kena. jabut. Lucune yo oleh. Jadi ngeten, awake dhewe kudu sesuai dengan relnya masing-masing. Nggih pundi nek kula gawake napa? Wah iya, kok le. Ora oleh. Nah, ono relnya masing-masing. Pokoke jenengan ngopo ya Mas Wahyu? Pokoke angger dhuwit kaku abang. Nah, jadi Mas Dalang Pak Dalang pokoknya wilayahnya budaya. Nggih. Iki era di pangku ya budaya iki wis ambruk tenan. Nggih. Nggih, apa meneh jamane saiki kaya ngeten. Laras. Nggih, to. Saiki wong Jawa sing nganggo surjan kuwi rak ya do angel. Nggih. Wong kula wae miru ndak ndelok gambar soalé. Nggih. Kula tak teng ranah politik mawon. Lah nggih, dadi lurah. Bijang ngundang jenengan mlih mawon. Amin. Diseseni Kyai Danyang, Nyai Danyang lho niki. Lah iya lek ngundang sesuk lho mbuh kapan? Wah, tiwasaku wis marem wis lega terus sesuk kapan? maksudnya- Taune dereng karuan dadine. Nek taune karuan, taune niku anggarane niku sik deng karuan. Taune iki karuan. Bijang dintosi mawon. Nek mboten kendika terus yupras lak kami tegengen niku lho nunggu. Nah niki kula nunggu lho, Pak. Anu go apa jenengan? Janji niku adalah utang. Aku padahal ora tau janji lho Niku wau lho. Piye? Wah, iki ora iso digugu ya. Kok ora janji piye to? Mosok kon Piye? jelaske. Jelaske piye? Ah niku jero dompete niku lho. Oh. Ah, napa tak bukake? Sampeyan tak takoni sik. Ya, Jaluk sithik kok sithik apa akeh? Manut kula niku. Ora sithik apa akeh? Oke. Nggih, oke gelem sithik gelem. Ora sithik apa akeh milih. Napane niku? Ayo pokoke sithik apa akeh? Nek dhuwit oke. Ayo akeh. Akeh. Oke, wae 2000-an. Oh, Lah iya to. Oke apa sithik? sithik abang. Sithik abang. Ya ono ora ya. Ternyata wong tuwa ki pinter tenan. Nggih. Kalah pengalaman aku. Igo nek piyai sepuh iki. Tak nek buku rekening ngarep ora? Jenengan ki lurah apa rentenir? Kok le pitung banget ki. Ning arep nekke bang plecit lho. Pitung banget ya di 2000-an. Kok ketoke ngono aku tipis sih didelok sik isine. Oh iya, walah. Buku rekening wae piro to? Oh, ming kertas. Lah ya rekening iki kertas iki. Wah. Yo, Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Bu, Mugi-mugi berkah barokah. tumbas pembalut. Wis ora nganggo. Agak gombal mawon. Wah, jan elok tenan. Iki menyampaikan visi misi ya apik, lucu ya oleh, saru ya gelem lurah. Oh, ora nek saru ki ora. Saru ora. Ora salah maksudnya. Ah nggih. Sing paling penting paling sehat mawon sedaya mawon. Nggih. Nggih, Mas putrane Pak Seno iku Nggih. kula selalu mengikuti lho, Pak. YouTube Pak Seno niku. Nggih. Ning tak komentari iki rung kena. Lah pripun? Rung ngerti kula yen. Maksude pripun niku? Hah? Oh. Wae kok ngono ki HP-ne jadul rene. Mungkin panjenengan dereng berteman karo YouTube. HP ku anyar, Pak. Nggo tuku HP jenengan oleh 3 niki. Wah iya. Tak kira Nokia. Senes to oh nggih syukur. Lurah kok Nokia ya saru. Lho, Oh, waduh. bojoku ayu to. Kok wonten gambare bugil. Wah. Nggih. Yo prase senengane buka wadi. Ayo ora. Oh, nggih. Oh iya. Ya wong tuwa ki ana kalane ngapusi barang. Nggih. Nggih, ana kalane ngapusi barang. Sing penting didongake mawon iki laris. Amin. Wis. Ning sing penting anggere racun iki rasa decret-decret apa-apa. Oh, mboten. Nggih. Kula nggo dhewe pokoke. Ah, nggih. Ngoten nggih. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Ampun nggih Pak Lurah. Nggih, matur nuwun nggih. Sehat selalu. Nggih, amin, sehat Matur selalu. nuwun. Wah, jan. Monggo iki mau ndek sapa ya mik. Elok tenan nggih, matur sampeyan nuwun. Putrane Pak Seno. Alhamdulillah.
Pak Lurah. Pak Lurah. Kula karo sampean iku tuwa kula. Lumrahe wong enom ki munjung wong tuwa. Wah, mboten. Oh, mboten kok Pak niki namung gojek mawon. Ya, wah jan matur sembah nuwun. Wong nggih matur nuwun liyane abang kok biru wah jan wis. Wah, luar biasa. Muga sehat selalu nggih Pak nggih. Ya. Ya minangkani pamundutan meneh wong ya harap maklum karang ya acarane werna-werna lekase rada wengi ya. Iki mau ana panjenengane Pak Ustad Pak Sumiran kepengin nyumbang lagu Prau Layar ning syaire beda. Monggo Pak Sumiran katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Monggo Pak Ustad. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo, katuran minggah dibisik karo Pak Jarone engko ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo, katuran minggah. Dadak kae muluk. Ayo Mbak Simut kaya Pak Jarwo. Pak Jarwo ra ono ganti prayit.